Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing nglakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahna hamalat ngandhut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain dadi double-double. Maknane ufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandhut wa ufat. Lan lepas ifat atau ufat sami kados tengiro asapan fin kalian fin saged dikulan bali. Ufat lil hamli wa ufat lan lepas lemah sapa ummu lil talqi krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa ufat lan apes sapa ummu lil wiladati krana kelahiran. Wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitomu tegese nyapeh insan nyapeh gak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun utawa ing dalem masa 2 taun. Wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kur liwali walidayka. An sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan manane niki lidai an tafsiriyah niki. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun wali walidayka lan kowe ya kudu syukur ning wong tuamu. Ilaya iku maring ingsun almasiru tenggon bali almarsi uti singgon bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira to maksa sapa walidaka ka ing sira. Ala antusyrika ing yen to nglakoni syirik sira bi ing ingsun. Mbok syirekno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmun apa ilmu. Kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah, enggak masuk akal. Manane muwafaqatun, manane ilmu iku muwafaqatun, tegese barang sing cocok lil waqi'i maring kejadian. Fala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancano sira huma ing walidayka. Fid dunya ing dalem donya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibal ma'rufi tegese kelan apik. Misalnya ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal, misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim, wasilati lan nyambung rahim. Wa tabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Ana bakang gelem bali sapa man, roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun niku bitaati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat, manane dianggep awak wong sing duwe watak bali terus sifat bali ning apa. Suma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan, maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sampe yo roja ayar si wujuan wa marjian iku master utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe bali ning aku mongko nyritakno ingsun. Gawe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh dimaklan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Faujaziku mongko males ingsun kumeng sira kabeh. Utawa faujaziakum sami mongko dadi sebabe males ingsun kumeng sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu.
Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sausi wasiat wa ikiradul jumlah mutarif. Jumlah sing ngalang-alangi juga musnad lan musnad ilahi. Ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah sayah perilaku sing elek. Ana iku muk misqala habbatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ono sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji sawi. Ngarap ra ono sawi ana. Nggih Jawa bodonan mana. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni penting mergo nek ra dibodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki, Pak. Sinjap iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjap itu? Apa? Bajing toh. Nah sing haram bajing haram. Dok niku musnad. Dok niku mutafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dok ning gambar persis kawuk. Napa? Persis biawak niku. Lagi kiai wedi nak santrine mangan biawak, dok kawuk haram. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Jadi penting ini bodoh nih, orang Arab, orang kawuk Jawa. Sini ya orang kan, soalnya yang penting orang salah. Jadi bodoh ini juga kadang penting. Bodoh ini makna. Min khordalin, sangking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira itu. Sawi. Kalau lahir roh di sawi siro. Fatakun mongko ono siro. Ono iku fi sokhrotin, ing dalem sokhro. Ora sati mana nih? Sokhro niku watu kemloso atau watu gede banget. Au fis samawati utawa anane ku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi utawa ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknanya itu fi akhfa makanin, ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokhroh itu panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh yo saking aduhe samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin, ing dalam panggonan paling samar. Min dalika sange mengkono-mengkono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah as-sayyi'ah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cilik kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayuhasibu mongko ngisab sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayyi'ah. Inna wa satamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah sayyi'ah. Khabirun tudat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah sayyi'ah. Ya gunanya wa anak ingsun. Iki nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni sira as-sholata ing salat. Kuwi nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni perintah sira, utawa nglakoni rame-rame sira, utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing apik. Jadi amar niku fi'il amar ya, amaro ya'muru amron. Ngono ya, amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajibna ifta'ala ittamaro ya'tamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar. Mulane muktamar NU, maknane gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jenenge apa? Sehingga tradisi ini ulama wali songo niku ngongkon apik ora kok terus anak mbok kon salat itu mboten. Agar kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah salat. Mulane sebagian ayat disebut wa tamiru bainakum bima'ruf. Wa tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh, bainakum antarane sira kabeh. Kowe gawe rame-rame bima'rufin kelan barang sing apik. Jadi amar itu tidak harus dengan sewot napa?
perintah. Mulane gawe urusan, napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi kelan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Maknane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno nggih. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau tapi digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rambut tuku barang apa dangdutan kok loroi. Jenengan sinten kok ngloroi ini tanah kula. Nggih mutu izin ke kepolisian bar. Mane kira usah sugih, mari dosa gede. Kok enak sugih anggere ana tanah dituku wong elek kok kowe kelar tuku ora tuku do. Anak melarat, maklume pengiran. Kena wong melarat pengiran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikat kentekan pasal apa meneh. Wajib, ora wajib manis katwa ilahi sabila. Zakat mustahik. Angel. Penjakan malah jawabe anak mustahik. Gebar. Serepot ngadepi wong melarat. Wangel, malaikat ora sanggup. Jadi kalau kali ini malah ini penting kalau nu sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu kata saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi itu angkada kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama lisanul hal afsahu min lisanil maqal bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kula ngaji sore cerita. Mbah Kim nu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dibikin maksiat. Sama kiai-kiai alim itu sering beli tanah sing potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesadian. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu apa? Menghilangkan kemung. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu enggak ada bagi orang soleh. Sing ono ku nak wong nakal itu nyuap, nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoknya wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus kok. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo, ada taliyah, imaroh, kodo atau taliyah atau apa saja, yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngerti, saya itu calon lurah, Pasek. Nah, ini lurah menang, mesti kampung kamu dangdutan terus misalnya, atau apa tayuban terus, apa nak cara ini sindenan misalnya. Tapi nak Ruhin ini soleh, terus Ruhin mentang-mentang mau nyuap beli suara dia nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim ini nak tuku suara jenenge nyuap, karena dia membeli kebatilan, dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhin soleh ini nyuap itu tidak nyuap, dia membayar kebenaran. Allah ora iso darani nyuap. Hukum agama. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbak arani nyuap ning ndi? Karena kebenaran pun butuh di biaya itu dibeli bocah. Istilah itu bocah ora tau saleh. Dene urusan ilmu itu parah.
Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran yo dia memperjuangkan kebenaran. Terus dawe sing nyarai muin, sing darani nyuwat iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak yo mergo uang, iku jenenge nyuwat. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwat. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Saya harusnya malah nyumbang, malah nopo? Nyumbang. Sing pencak keriting itu jadi nopo? Lurah. Kalau ada ini jadi lurah terus. Ayo wajib ngaji. Kira tak wajib ora gelem ngakoni aku ngalim. Terus pokoknya walhasil terus ana kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe-kowe latihan kiai si amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balen ini penting saya utarakan. Lah nek kabeh barane nyuap, ra kiai nyuap kabeh. Misalnya ana ngabangan sering dikei dhuwit, nek ana gelem salat, nyuap. Kasus ngono kok. Justru nak sing ora nyuwak iku malah elek. Misale ono sewu tak contoh. Ono wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiyaine mau nyuwak. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Ora kok nyuwak. Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin Wahyu, diaku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang nondek ini jenenge nyuap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya. Berarti Mustafa nyuap. Lah nek Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran. Jadi jenenge membiayai kebenaran. Paham jadi ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku kiai kok nyuap. Ya Allah, goblok kok nganti model ngono. Lereni goblok ngono iku lereni. Sing komentar kadang wong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuwap iku mbayar sing barang hak dibatelo, barang batil di hak. Lah nek sing repot ngene, nek iku nyuwap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, iku sing bayar padha saleh. Mergo menggolengkan sesama saleh. Iki malah paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik itu malah ada kesempatan bayar, membiayai kebenaran. Malah nek muin ana takbir wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Taman boleh ini kitabul qadha. Qadha itu jadi qadhi. Jika ada potensi jadi qadhi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi qadhi meskipun harus bayar. Karena dengan qadhi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji, berbayar ya jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah, masyaallah goblok mati. Lah kabeh nabi nyuwah, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo, kok takoki demi apa? Ben gelem salat, gelem sebab arane apa? Nyuwah neraka. Lan wong ngaji mbek wong ngaji. Nah ibadah wong saleh lah, ngaji mbek wong ngaji. Wong saleh iku sembrono nak. Lan jari Imam Muslim, tapi gak ada anak aku. Dosa gak anak aku. Ora anut kok alat. Kitab paling sahih ning donya baca kitab Bilal Bukhari ben apa? Muslim. Imam Muslim temu Qadimah kok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal tapi. Dewe ngeten, lam naras solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis.
Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alu angger dikandani wong yo ngantil. Pemene nak diteror pola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu. Karena saya ngomong wong soleh wong ngantil. Mulane nyuwun sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat apa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong ambil itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam narasolihin adzaba minhum fi syai'in adzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa nggak ngerti Musnad Ahmad? Ketika di bab Jumat di Fuad di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Terus beliau marah besar, lam yasihha fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini. Sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Jari Imam Malik pokoknya rolas tanam lah. Pokoknya sing keceluk kumpulan orang. Pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Jari Ahmad Hanbal kelompok itu 6 pantes. Dari Imam Malik gak rolas. Imam Syafi'i gawe aman. 40. Nah, dengan ittirabul ulama semuanya tidak konsisten ini sebetulnya kuncinya satu karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lu ono wong keminter ngandani Ahmad bin Hanbal qala Rasulullah ada 7 Jumat ngamuk diusir. Ora ono ceritane Nabi ngomentari masalah apa. Semua riwayatnya enggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah wong Islam. Enggak ngerti nih sing neror iki gak hadis sing apa mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi meneh nek sing ngomong wong saleh, wonge wanteng, dino ning masjid serbanan ora tau bodoni. Tapi nambah hadis mbledus ya. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 daya Malik laisu min ahli karena mereka tidak ahli hadis. Nah, ini penting saya utarakan karena nanti kalau kamu hanya soleh tok pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh sing nyalokno DPR kok bayar. Kamu anggap nyuap mesti kan? Terus nak iki mbak arani nyuap DPR fasek mbak arani nyuap terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuape. Nah, sing wong fasik dari DPR gawe perda enggak apa-apa prostitusi, enggak apa-apa narkoba, terus enggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa tuku nyuap. Ya mesti era gaji lho zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi kok arani. Sing darani nyuap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten contoh gampang, aku kiai di masjid. Ana geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo mbek cah nom-nom ben gelem nyabu. Lah iku jenenge nyuwak. Terus aku yo lomo mbek cah nom-nom ben gelem salat. Mbok aran nyuwak pisan, kafir yo neraka kowe. Padha-padha bayar. Lah bedane apa mara masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem. Bedane apa saiki? Saleh ning masjid ambek saleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedane apa? Kan sama-sama demi barang hak. Paham ya? Kok bar ngaji iki nek sing isih eling nggih Fathul Muin delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang zalim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang zalim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu engkau sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mergo wong nak ora soleh itu
Fatwane lho, tapi wajib hormati ngono terus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu mbok hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Jadi, kalau beri contoh nih, fatwa jelimet ngeten. Contoh paling gampang ngeten nih Pak. Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya, Tabaqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes ora cocok lah itu lagi. Apa? Asal soleh itu apa? Biar sampean tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini nabi proposalnya Nabi Musa. Jadi pangerannya nampak proposal, kok orang bang. Orang pada yang proposal. Ke Nabi Musa yang merasa lisannya itu alsa itu pelak. Terus Nabi kok pelak kan yo aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana orang wali pelak butuh jubir ini yo ono sejarah yang mana kira usah gedeng teman-teman. Ora cocok yang gremeng ae. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab di kuwah wa atainaul hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, "Kamu tahu kampung mana paling buruk?" "Oh, kampung ini." Sing Nabi Yahya mentakok, "Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya?" "Kampung ini." Sesuai saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. Kenapa Anda tanya man syiroruna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana? Ya, jari Nabi Isa. Li'ani usahiluhum. Karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka. Terus Nabi Isa gantinya takut. Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa? Ya li'ani usahiluhum. Karena saya ingin menempat bersama mereka. Enak kancanan wong soleh. Nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tobi Yuda wilmar. Nabi ku koyok dokter ngobati wong loro. Lah Nabi dadi nabi ning wong saleh terus gunane opo? Nabi Yahya lagi sadar. Lah aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kali. Ini soleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong soleh apa wong nakal. Ya nek kowe wedi ketularan apike ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi bimanzilatit tobib. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah nanti yang sehat, sing wong wis mati-mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur tadi ora. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik. Tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal kuatir katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen merubah keadaan, yo niru Nabi Isa. Lah nek pen loro-loro ne ya ora jelas. Kok kadang umat aku. Ya ora masalah, tapi itu ilmu. Apapun itu. Orang ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi ku biman silatif tobi yuda wil marto. Nabi ku ngobati sing. Saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Mulanya syaratnya mufti itu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma. Wah ngeri. Mulanya agak sing daftar perkara ini. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi bapaknya benten.
Ya pokoknya kalau suwon itu benten, masalah bab fatwa itu benten. Ya masalah apa? Bab fatwa benten. Menyangkut istimaul Quran ya sama. Cara madzhab Imam Syafi'i, masya sholat jahriyah itu wajib maca Fatihah. Mergo ana hadis la sholat ali malam yakra bi Fatihatil. Tapi nak cara madzhab Hambali, Imam Malik, nak sholat jahriyah makmume ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintah Allah itu ngrungokno ora nyanyi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Lah saiki imam wis kadung maca, nek wis kadung ora bacaan iku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara madzhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholat lima yang makro di Fatihah. Ya sama-sama masalah. Mergo bil ilmi, sama-sama bil ilmi. Paham kalau suwon ya, jadi kalau suwon nak ning bab fatwa itu sing hati-hati. Kok lah sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki sampean tak bedheki. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan kemungkaran. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan duta atau dikai narkoba. Paling banter kowe sweeping jangan begitu, tapi kangelan. Luwih gampang sedurunge dituku wong fasik foto kuku selesai kan? Selesai enggak? Selesai. Sehingga ketika wong sugih itu tuku tanah sing potensi dienggo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sihot, yaitu kalau kadung ada mungkar terus kamu bilang jangan lakukan, jenenge nahi dengan sihot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli, ya sudah berarti. Ya sudah begitu. Sama makanya di bab itu ada mu'athah. Mu'athah itu pengganti apa? Sihot. Contohnya kue marung kan. Wong marung itu nyolong toh. Dia jawab. Kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian. Kata bek itu kan dikata ini saya jual sekian. Itu dengan apa? Sihot. Kalau mu'athah itu lung-lungan. Kue saiki marung terus makan gedang goreng. Diarani nyolong kok ngarepe wong iki. Diarani mertamu ora ono sing manggano. Ayo. Diarani jual beli urung ngomong. Jenenge apa itu? Mu'athah itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan sihot. Paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku bersama. Nah, mulanya disebut wa tamiru bainakum bima. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah, desa rusak. Ono wong soleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Iku jenenge ya nahi mungkar karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Saiki ora wong do ora iso ngaji nyongkone nahi mungkar ya dadi lurah terus ngelorang-loroi kecangkeman iku jenenge nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan kemungkaran. Iku sirine kena apa Rasulullah kersa jadi presiden Madinah. Kabeh sahabat yo kersa jadi gubernur. Abu Bakar yo kersa saiki presiden. Umar nggih napa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh itu disyaukah ngalahno wong zalim. Dan supaya kesalehan itu jadi konstitusi negara. Iku jenenge ya amar ma'ruf. Nah, ngono arep jekno yo. Keduamu ini yo aja. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngrungokno kok bantah itu dosa tenan. Iku tak bire kitab-kitab. Sing aran mung soleh-soleh kan. Kulo mau maca tok. Iki bantah wong akeh berarti. Ya dadi sing darane nyuwak apa? Barang batil dihakno, barang hak dibatil. Tapi nek kowe soleh yo jenenge biayai barang. Jadi misalnya gini, ono rodo ayu nih pojok desa. Sono wong fasik kepengen kelon bayar 1 juta. Yo fasik, wong niate bentuk kelon. Rukin bayar 1 juta, nak jak zina aja gelem. Nak bisa duit 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zina, ora usah tak wayo, ikhlas. Rukin ini nyuwat tak sedekah. Sedekah, betul sithik-sithik lah. Ora ana rasane.
Kowe ra iso madakno ngamale wong saleh mbek wong fasik. Karena akeh rondo-rondo ayu, berhubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi sing mergo rumangsa sering dikei kiai. Lah kiai ngekei jenenge ra iso mbak arani nyuwak, justru dengan sering ngekei menjadikan dekne adoh sangka barang batil. Lah tapi nek sing niat elek, lha iku jenenge lagi nyuwak. Moe wong saleh ku menangan, bener terus cara pengiran. Makane dadi wong saleh. Ben mungkar nakir gak wani. Oke, orang soleh ngantemi. Mana kok Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang kena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Sama. Memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Macam-macam ya. Kawan yang kirim mungkar. Biasanya gertak, digertak. Dieling-eling dia. Jadi kabeh nabi ku ya lumo. Tujuannya lu mau ben wong dadi apik. Lah iku jenenge sedekah. Wong fasik ya lomo, pengedar narkoba ya lomo, nggo ngrekrut pengedar. Lah iku jenenge fasik. Biayane ya ora iso darani saudara. Paham ya? Terus begitu terus di semua bab. Mane kena nyalek kok kepengin nyuap, soleh se. Engko pengiran darani gak nyuap. Tapi ada ra soleh ya nyuap. Ya ngoco dhewe. Raimu mbok ya. Soleh ta ora iso. Carane piye? Yo DR soleh, pokoke ben halal di rumah soleh. Wah, itu kan ngoten. Sampeyan mengke delok nak badhe ngaji kula kapan-kapan iseng delok ning mungkin Kitabul Qadha. Sing diarani nyuwap iku yo ngene iku mau. Tapi nek ana kompetisi zalim dan saleh wajib ala saleh tolabuhu walau dibadil. Jadi jenenge ora riswah. Coba wong saleh bayar kepengin dadi penguasa, nggo nglakoni barang hak, mbok dalili ar-rasi wal murtasi. Oleh ngaji oleh merahatam blok. Jenenge riswah itu barang hak dibatil, lho barang batil dihak. Nah wong iki kepengin direkno barang hak kok barani. Nyuwah, goblok ora barbar, paham. Lho paham tenan ora iki? Lha Nabi ada ar-rasi multasif sing nyuwah lan sing disuwat. Saiki darane nyuwah lho. Barang batil dihakno hak dibatil. Lho iku fin. Lah saiki ana wong saleh kepengin desane apik nyalon lurah. Terus tuku swara iku ya jenenge nuku barang hak. Mergo nek menang wong fasik desa rusak. Ora kok ora. Barang orang saleh nglakoni malah ana kiai latihan nyai dalil ar-rasi. Bar. Saleh latihan iku. Nah, teng daerah pro aman, Pantura wae wong alim. Dadi nek ana saleh nyuwap aman. Ya ora ana sing darani nyuwap. Ya malah dadi sengkuyung ayo urunan. Ya istilahnya doran nyuwap, ini harus dibiayai. Ya mereka tradisinya hanya tradisi ngaji. Aneh kene kata isi potongannya orang aman. Potongannya itu cek orang no. Tapi kalau yang no, mulai saat ini yang jadi sing darani nyuwap itu barang hak jadi batil, barang batil jadi nopo. Nah, jadi semua proses membela barang batil jenenge nyuwap. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sedekah urun bela-belani barang hak. Coba abrak. Lah nak ngono cah cilik buka permen, buka duwe aja, buka permen tapi salat yo nyuwap. Yo kasus aku mau antem kowe kasus. Mane bener Imam Muslim. Lam nar solihin adzaba fi syai'in adzaba minhu bil haq. Mane kula suwun sing ngrasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman salat wajib. Aman, fatwa aman. Wadah sing wis jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisahnya ada. Ono pengurus masjid duit itu 800 juta. Kalau nanti tanglet. Jadi masjid yang Sulawesi itu ono sing duit kasih itu niku 800 juta. Tanglet kulo pengurusnya. Terus itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di nyamar bubat nyamuk mubalek boleh ndak? Pengurusnya rada ngalim, tahu sekolah yang Al-Azhar, ya rada waras. Alim waras, ya waras. Ya kayak kepengen neraka ta swarga. Bingung mergo duwe kas yo 800. Kas lho saldo nih. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid. Enggak boleh dipakai sanggup mubal. Tapi rata-rata wakaf itu kan orang sing goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid lah itu sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid nah ono pengajian.
Tapi kalau di MUN jelas wakfun lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah, orang wakif-wakif di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak, jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam bapakot, mungkin cek kalau lagi kuat ya ini yang biasa do mengkaji begini. Nah, kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu nggak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Jadi carikan masjid yang butuh, nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggur, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Pemenang gerdu nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah. Boleh, karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Ini nama madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini. Wong soleh rasa kancan ini sudah jelimet. Fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih karena ini sudah jelimet. Wong soleh sadar nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Tapi nak wakifnya wong alim mau coba gemang, mereka mesti niatnya itu kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu malam 10 suro itu dapat uang 100 juta. Lah ben gayeng niku nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing isih gak pede lah kalau fatwa sendiri. Lembaga ke bersama di piro 2 juta. Terus yang juga acara konsumsi piro 1 juta, berarti 3 juta. Boleh ndak? Tak takoki terus. Kowe jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati, ora oleh. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anakno NU lah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tapi nek disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sing PKS ras itu nyumbang, sing Wahabi ras itu. Ayo jajal misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa kok nyumbang. Ayo sing pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustafar apa prompoe Pak Sukino nyumbang ayo jawab. Artinya disebut pengajian itu balik wis lah sing misalnya pidato Ruhin aku mau nyumbang. Perkara ucap itu jatuh barang. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian orang mesti loh. Ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta. Nak pengajian tak mau 100.000. Tak takoki. Kenapa Bang? Nak yatim piatu kok lo mau 1 juta. Nak pengajian 100.000. Kadang kiai ngomong tok. Nak yatim karuan. Artinya gini. 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi. Memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit ben gayeng pas penyerahan itu ono pengajian. Entek 3 juta aja nih mau sidik. Ya tak jawab nak kue ikhtiar ya ojo. Sing teko saya itu di saya itu ada orang 8. Bawa mobil 2 atau 3 orangnya kaya semua. Jadi aku udah alasan ngamuk. Cara sing teko rugen ra iso omong. Karo dene lho jika iku wong sugih dhewek 3 juta iku jupukno sumbangan yatim piatu. Susah ya apa sing urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandani, gue pengajian urunan dewi wong 10 tapi dia gue siap. Coba ini kan, karena kalau pengajian disebut kiainya, wah mesti mikir kan. Pemenang nak sing koyo daerah Kudus, daerah Rembang banyak wong alim, pilih-pilih kiai mesti. Oh kiai udah di Quran keliru nih salah sih bang. Pemenang
Rofak nasope keliru. Wong kula nate krungu dhewe ana kiai rapati alim ndonga gitu. Bareng rofak nasope keliru bar ndonga ngene langsung disalehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine. Saking parah. Kula iki roh dhewe gak jadi resiko ngene rembang resiko. Ora jogeman. Wong sing sinau alfiah aja akeh sinau kudur ya ramen. Lah ngono kok mesti pilih-pilih kudus barang akeh wong alim mesti amar-aman pidatone kono ora aman. Ana sing neliti Eropa. Ora sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah milik yatim piatu harus minta izin semua yatim. Wong miliknya yatim piatu cuma izin kok panitia itu ilmu konti. Nggak balik gak mikir kan? Saya ini acara yatim piatu, saya itu sing ngamal orang sing to. Pas dinggon saya itu sing ngamal orang kok sing. Mana apa sing biasa ngaji aku, tapi pidato mikir. Nah acara yatim piatu boten nih. Tekor tadi pidato tapi bisa berapa tompo. Utawa takoki panitia niki arto nopo. Harus dijawab, gak arto sumbangan iku lontet sak meter ge jeneng aku astagfir wong. Kena aku pengen soleh ya mas, tapi nak ke soleh ada duit. Karena tempat keramat kalau lo ragam pidato lebih duit. Karena aku latihan ngono rag keramat kan terus takut kalau bawa minamin. Saya ulang lagi ya, karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti silot dari yatim. Karena kalau urusan mubalik itu sekali kiainya beda, wong ra ikhlas. Oh jelas kan, bon. Soalnya sing seneng wong alim, ora dipidatoni wong alim yo ora lega. Sing seneng toreko nek gak dipidatoni mursyid yo ora lega. Masyarakat gak dipidatoni sing lucu yo ora lega. Saja apa wis wong paling alim se Indonesia, balik sing lucu. Cara masyarakat yo milih sing lucu. Berarti dia nyumbang demi wong lucu. Barang pengen teko wong alim duit nangis tok, apa pidatone nangis tok. Kalau baleni malah gitu. Terus menurut semua tradisi ulama, segot itu tergantikan oleh lisanul hal, ya tergantikan oleh sehingga orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah, itu ya jenenge nahi munkar. Paham ya? Jadi ini penting. Mulanya wonten ayat wa tamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya orang kudu sekot, kamu merintahkan sana. Saya wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sekot. Dia boten. Nggih to nggih, misale wonten Alexis. Ya ora usah sekot kok orang parane aja zina, aja ngene ora usah. Lah nek enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Izine cabut. Napa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi yo padha karo menangno kesalehan. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mengane kena nyalakno bupati atau gubernur, tak kono sik musuh wae, nak musuhe saleh atok leren. Nak musuh dolem enak kok nyuap-nyuap ra sida. Ora sida napa? Ya mergo kowe menegakkan kebenaran. Malah didalili ar-rasi wal murtasi ngaji rakaat dalil. Ini pulau bulan balik ini. Karena kalau kita begini terus, nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah dan itu masalah besar bagi umat kedep. Malah kalau ini pas muncul teng Kudus, derenge muncul kalau sinau di Anatut Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu di antara haram itu begini. Temriku wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyaki berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini.
tidak boleh kamu memegang satu jabatan wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk? Gitu. Misalnya aku mau coba bener lamtaro rani ngali sopo marah gaman ing gede atau diganti lamtar diman. Lamtaro gaman diwaca lamtar diman. Gula ini kamu nganti mati orang ono. Jadi ning bab itu ono lafat wa lamtaro lan ora ningali sopo marah gaman ing gede. Ini macane wa lamtar diman. Terus takok Gus lamtar diman maknane opo? Lah goleki kamus teng pundi mawon boten enten ya itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu nggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar ke alim nggak apa-apa. Lah terus fatwane dulu, dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Makanya kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Terutama sing masalah sing nopo, jelimet. Misalnya kasusnya kalau nanti ditanya bab tawaf. Tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah nopo boten terus. Njare ngubungi Ka'bah kok ning dhuwure. Nopo dhuwure nopo? Ka'bah. Niku tetap kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman Sugeng Ka'bah tok langit yo Ka'bah ila tuhumil ardi nopo? Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaisa, dipakai basemen ya mujma' aliyah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu. Nah, sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang tidak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendengar dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu wong soleh rasa kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu wah foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan itu wah ya repot ngono. Ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatane menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, mungkin disebut sagarwan. Karena kalau nginjek sagarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ihram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah orang oleh itu fatwa opo. Tambah para pangeran tambah yo ora iso ngono dul iki urusan ilmu mbok antem kromo. Tapi koyo kita wis minoritas. Senengane wong tawaf yo malah do nyekel kiswah. Kabeh bengok-bengok. Wong Ethiopia wong di Indonesia ku cek apik anut KPI. Selain dosokan kalah. Yo marek yo anut KPI yo wedi dosokan. Makanya ini kan penting saya utarakan. Terus kalau suwun nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa lagi fatwa. Ke ilmu itu jelimet. Mari saya ulang lagi ilmu itu jelimet. Satu ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan syigot. Dua dengan ahwal. Saya ulang lagi dua dengan ahwal. Jika orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompet. Dan semua pembiayaan ini jadinya membiayai kebenaran.
Inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa bil amri lan sebab perintah wa nahy lan pencegahan. Kan mumpung kula imen mawon wau dibunuh Pak Rum ya. Jadi nyenjang malam Selasa kula ngaji libur kula wonten acara keluarga terus ngaos Selasa pagi kula ganti nyenjang gitu. Jadi nyenjang pagi kula ngaji nasa itu. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal mazkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Ma'zimatiya tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimat. Wong Jawa nak darani jimat napa? Azimat. Nah, dari wong Jawa singkatane barang siji sing kudu di rumah. Menane azimah itu barang sing penting. Tapi nak terwabi barang sing sirik. Ayo gumun bagi Jawa. Ngajine tauhid tapi nek ora di gembolan niku gak mahar lu. Wong nate de kanca, iso maca Fathul Mu'in. Mondok ning Mekah iku mbah kiai iki iso gawani jahe mbek jarek. Jareke mboke sing wis elek iku digo bungkus apa? Jahe. Iso maca Mu'in. Delalah nasibe cah iku elek, ning imigrasi digledah. Digledah kena polisi syariat Wahabi. Darani sirik. Padahal ada sirik itu kudu guyu. Jari mboke iku diobong ning selakangane kon merekangkan diobong. Yo panas wong jari iku yo gedhe. Jari iku potongane iso apa kan ora mosak. Epe-epe. Wah panas ya Allah. Ambek diswaduk pangeran mesti Allah kok gak jibat. Dadi muni Allah malah mergo jare pangeran Allah ta ora apa. Ora jaluk tulung jimatem gitu. Terus gak bisa jawab deh. Wah, semane gitu. Barang terus berarti sadui macam-macam ning imigrasi ketemu kiai syariat. Nanti ini di toko satu-satunya saya baca syahadat dan ikhlas seumur hidup. Lha iku kiai ini yang ada niku fase ra karuan. Ya fulan inna hadzal baladu wal haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyad annahu la ilaha illallah. Oleh ngadani kena. Ya fulan iki negara tanah haram. Tanah haram ora dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu alla. Bariku mlebu. Tamat aliyah iso maca mungkin di Islam. Wah, kali. Lah opo go jare. Iki aku yo bu. Ya ini kode ini jasa kok jarek nek jae. Ngono ya ono kapulaga bae. Dene mangkele oleh nasihati kowe nak inna hadzal baladu wa'il haram. La yadkhulu fiha musyrik. Fasyad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kadang-kadang nak dolan dulu. Wis bar musyrik kampung. Waduh parah. Kemudian bahwa di jimat itu Indonesia ra gedhe larang keris jimat itu larang bukan gedhe piye regane apik. Mane cara kula wae darane gedhe Indonesia musyrik seneng keris seneng dhuwit jaya. Mergo ngemane regane larang ora kok perkara. Justru iku mari gak musyrik berarti man dhuwit ta mergo sih. Seneng dhuwit ora oleh kan biasa wae. Eman duwi ide, nanti ini orang perkara apa? Menyatane misalnya gono sosro organik larang banget tidak palsu ya dibuat, perkarane murah. Berarti seneng duit tak seneng jimat? Seneng duit. Tapi ya serak lain ini kan seneng jimat-jimat. Nah isolah, kalau yang bertemu Wahabi tapi laupo, kayak orang sarap, jumba di Solo, dilekno kainnya digenti. Boleh curug urut barang macam itu, laupo urut urut. Kalau ya gak ada, ngotak-ngotak itu sabar, gue cek mandi kurang. Jadi nak dibaro terus kadamnya apa? Melayu, jadi Melayu Allah, ben. Ayo, nanti waktu itu ada namanya azimah itu jimat. Tapi kalau caranya sirik kan, pun mengandal gula, ojo geman darani jimat itu sirik. Nak wae wong saleh iki jenenge tabar. Piye-piye kita di sanad musalsal Sayyidah Aisyah niku manfaat jubahe Nabi diperes
damel tiang-tiang saya minta obat. Jadi kayak darah ini sirik, maksud saya tidak bisa nopo. Tetep itu kudu ngakoni baru kayak wong soleh. Lah soal kok neng kias kowe ra cocok ya ora. Lah iki jubare Mustofa Rukin ora jubare Nabi wis lah. Aku yo tak muni kiye-kiye yo ngono wong Kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo ngadeg rapate ikhlas. Lho kan alasane halal jimat kok jubare Nabi diperes digobat. Iku kan kringete Kanjeng Nabi. Saiki kremite Rukin iki. Kok malah kena difteri tenan. Bareng ngombe kena pernapasan. Kowe wong ngiasno dikira-kira. Lan kulo kadang gak cocok kias cover ngono iku. Ya cara kulo niku ya ora pati cocok. Mungkin nek iki sing mujma'alah niku saged nampa kulo lah. Terus iki sing mujma'alah lah sing mujma'alah manfaate ageng kulo cek iso nampa. Wong ya gampang ikhlas. Sale Barwani, Mbak Mun Awir wong cek gampang ikhlas. Tapi nek kok Mbak Mustofa awaduh ora. Wong yo mikir, yo bener ulama warasatul anbiya iku ulama sing ndi maksudnya. Sing mangan yatim piatu ta sing ora ngono. Yo mulane nak teng mriki sing nate ngaji kula, nak ana santunan yatim piatu, kudu mbokekno yatim piatu. Nak kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni. Iya. Paham? Karena ini menggantikan sifat. Tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan sifat. Kalau diberikan berarti ya miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU enggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU, cek Muhammadiyah, cek macam-macam kan lomo jenenge becah. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai ngumpulkan uang dapat berapa? Waduh, 15 juta ngotot. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut haru. Wong fase kok bahkan wong ra salat lae disebut yatim wis mikir. Enak disebut mubalek. Mikir juga sing saleh kadang mikir. Mulane cara kula nggih ikhtiyat. Kula ora ngaram kula ngomong kowe yo fatwa ikhtiyat ta fatwa ra ikhtiyat. Ikhtiyat Gus. Aku ikhtiyat kowe gawe panitia khusus punya panitia. Terus mereka nggih siap. Jadi wonten orang 10. Itu yang datang kebetulan orang kaya semua. Jadi ngamuknya gampang kan. Kalau jenis sampean sugih duit 3 juta juga jatah yatim. Kaji wae eleke ngono. Wong tapi wong wis kadung seneng kula tak amuk menang iki. Kula ngukure ngene. Nah wong iki mangko berarti mulai yo ora hormat ya. Ternyata tetap hormat. Yo tetep iki. Mergo penting kalau hak itu penting. Ora oleh. Kok tengene kitab Mu'in itu diterangno, mungkin delok tengene Mu'in. Qaulul waqif biman zilati nasis syarek malah ekstrim betul Fatul Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syarek atau syariat. Jadi misalnya orang wong sedekah nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sebab yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh saya ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf gue masjid Syafi'iyah itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ ya, gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat tuh bangunnya. Tapi yono ini di sana di gue sholat wong dia juga. Tapi orang perkara wakaf, perkara sultan wong dia sholatnya najis. Tapi kalau di memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'iyyin, maka orang Maliki tidak boleh sholat di situ. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik mungkin ya banyak dalam konteks itu. Ada yang mengatakan, nah wis wae wong Syafi'iyah toh kira-kira ya ikhlas nanti gue sholat wong Maliki ya wong podo-podo sholat wae. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks itu rapat gremeng tenan ya. Enggak misalnya wakaf ning Sunni terus di wong Syiah gremeng enggak. Gremeng wakaf ning Sunni di sholat. Tapi ya akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ejek sama-sama apa? Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul waqif bimanzilatis nasis syar'i. Jadi qaul waqif
yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas nopo sari. Pancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedhe. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawat tuka. Omongane waline cawe wedok ini mengganti dawuhe Nabi, cawe wedok iki wekmu. Sing liyane diomongi ya haram tenan. Mergo trimo omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nak cawe wedok iki halal kanggo sing dinikahno oleh wali. Podo sekali mukti yang memberi uang muni kanggo cah yatim yo halal mau cah yatim iku tok. Sekali anak wedok mbok omongno tak nikahno ruhin yo halal kanggo ruhin. Betul cara kula teori itu. Makanya tak takoki kowe kepengin hati-hati ta orang apa hati-hati nak amal go yatim piatu yo mau go khusus. Kok malah panitiane sing 1 juta itu makan-makan anggur, makan apel merah. Ya mangan cah yatim merah atau mangan apel merah kok malah panitia. Cak elek ngono. Aku tobat terus kliwat kan. Tapi ana sing apik. Tak genti kok sing kliwat yo apik. Ya cara sing suwan rugen, mbok genti opo? Mulane nek suwaning juga kowe nak ngamuk yo pantes. Majib-majibno yo pantes. Kamu melarat tuh pangeran ra trimo kan, Bos. Kok gak sebelum. Pangeran jos tenan nek bila-bila melarat terus fa amal yatima fala tadar yo amal sailah. Fala tadar menangan melarat terus menangan. Kamu ora oleh dipasoi ora oleh. Mau kon takok itu penak. Dadi melarat iki tamu nek wong juga, Mas. Sampai Sofyan As-Sauri niku nggih mirip kula niru Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri niku majlisun yuhan fihil akhnya. Majlis wong sugih digonyeknya. Sampai wong sing sugih seneng aji nganti ndonga pengen njuk melarat. Perkarane udah nak sugih men gamuk wis sowan. Akhirnya nek ada pertanyaan wong kono melarat. Kowe wis takok. Lah sebuti, tapi aku kok hawane kudu ngamuk. Akhirnya 3 kali wong melarat dikek dhuwit kon takon apa? Yo ramah. Marhaban bisyari sholihin iki wong saleh tenan ada kodune wong sawang padahal sing ngongkon wong Batu Rehan termasuk kiai sing tau dibodoni ya Batu Rehan kudus terkenal Batu Rehan terkenal keras ana kiai ketakok didamu kiai kok takok ngaji ning ndi ngamuk dene ana kiai kok takok ya ngamuk nek wong bodho takok lha wong bodho takok fatwa ora urusanmu kok angel dia terkenal lagi dari kiai ku pinter ngongkon cacili ya dari Sak Hasan sak anak kula kelas 5 dikek dhuwit. Dong, kowe takok. Dikek dhuwit. Lah ya caci iki ya terus takok iku fasih. Coba ada sapa caci iki kok pinter dikek dhuwit. Dadi to. Caci esuk pengen tok dhuwit lho. Dene yo pinter. Iso ngekpresekno. Pinter tenan kok, ya mesti golek sing pinter to. Dadi tok opah lho. Karena sorry ya seneng mulai resiko ulama karena mesti orang sing ngakali di suwe-suwe. Karena sorry terkenal dengan melarat sawan itu suka hewan yang ngamuk. Ada sing suka bari sing marah. Kena ditiru napa. Nek kalau suwon dadi ujuk geman gedeng ulama angel kangge napa nggih. Karena sorry termasuk fatwa sing terkenal ngene. Iku rada aneh. Wong alim kudu duwe. Aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran mergo subhat luwe apik timbang ra di duit tapi nggawa dillah di ahli ilmu masyhur kawan. Jadi cara dekne wong alim padha di duit senajan toko subhat ben keluar saka madillati soal madillati tomak saka inane tomak ning menu. Jadi atuk ngadepi pangeran dihisab subhat timbang dillah maksudnya wong alim ino tomak dikai wah masyhur dawe. Terus ditanya tapi orang-orang alim dulu zuhud dhisik zuhud iku disenengi. Mergo wong umume cek seneng zuhud. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ora iso golek duit. Dimang kula menangi lho cilik kula. Kula menadak Sofyan As-Sauri cilik kula menangi ngron ki zuhud itu dihormati mergo toko donya. Saiki gak kira di duit ada kekurangan SDM. Kalau tapi wis kere dikomentari. Ngono-ngono ora janjian sepakat. Wis anggere wayahe wis sepakat, kula menangi, kiai juga kuwi dipuji saiki boten kurang nopo. Mesti. Terus masyhur lagi Sofyan As-Sauri fatwa yang kebalikan itu begini. Kanjeng Nabi kan nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh, enak menawa sampeyan manfaati.
tambah ke konco, tambah ke manfaat. Terus Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, oleh maknane niku keliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane, diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe akiyo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning opo? Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngarani kancamu medhit itu perkarane apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ra iso, anggere mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikai jebule ora. Wahal tuhib ilaman arafta, wahal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedeng ya mesti ambek sing kenal, kowe iso gedeng wong sing ora kenal. Ra iso. Berarti kena kenal wong men akeh sing mbok gedeng yo. Terus ketika fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore wong aneh. Iku guru di Imam Syafi'i, jadi guru besar Imam Syafi'i termasuk situ. Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di masjid Irak ketemu orang sini. Ini uhibbu kaya Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Jawab ini. Wa ma lila tuhibbuni. Walastu ana bijarika wala na'amika wala kata wa kata. Sementara dari wong kacau tenan. Tapi kacau ning ulama. Kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ngene lah, tanggamu tamisananmu. Kowe ra gedeng. Bener juga. Kuat wong wis pokoke cara ulama itu kuat. Justru iku terus orang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing pisanan namanya jawab. Sunatane koyo musuhan ya. Jadi malah dari Suratsari, kula seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra misananmu, bangkune ra seneng. Ada orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Kowe iso ben seneng cari di tonggo alim, plek saya omah, terus kayak ngaji nyapokno omahe, gelem. Oh butuh wong keramat. Lan kula ngrasa kiai mergo kidule omah kula pas ngaji kula. Pinggir mai kula iku wong keramat bener. Wong dikhidmati. Tonggo plek ono plek. Lan jajal kiai keramat ku nek dipondoki tonggo plek. Mau ngatur ora elek mungkin. Kali parek wis. Iku Sufyan Ats-Tsauri. Jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Sampai akeh wong jenenge As-Tsauri, jenenge Sufyan itu. Oh, jos tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate ngantos ngeten. Dene ora tau mangan. Dene mangan niku pas iktikaf tengene Ka'bah tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Dene niku kan mergo maca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warek lan sehat. Niku teseni mbok yen Zam-Zam teseni mbok. Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i teseni. Tiap ana wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Kok hasil ngerti apa muni fulan ya, man anta ana fulan. Ben siapa ya ben fulan. Berarti beling dene yo, cara kene rada bodoh nih kan. Ana fulan ya ben apa? Suwe nek fulan ya ben. Sesuk sing takok iku mantel. Mantel rawani sing mergo wali, waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap ngombe Zam-Zam sisa sak tiba kan gak mungkin tak nganggo tiba ditinggal. Iku ana sing niteni, tipake berdobe dadi madu. Dadi berdobe dulu. Nak tipake rasa barang gak gelem deh, mesti dadi banyu tenan iku tipake. Wong keramat iki. Tipake wis ono. Yusuf dan Nasr. Bareng hari ketiga ditakok. Ansyuduka billah illa ma'arraftan. Kula sumpah demi pangeran jenengan kedah memperkenalkan diri sampean itu sapa. Itu dene kon. Ana Sufyan bin Sa'id atau cucu. Masya Allah, jenengan wong alim sing terkenal gitu. Mirip deh, enggak terkenal mirip. Itu sinten Sufyan. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah. Dia menamakan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah dengan menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudawwan, tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya sehingga kita kesulitan mengakses madhabnya karena dokumentasinya sudah enggak. Tapi kata Imam Ghazali, wa kita bihadza mas'ulun biqauli. Meskipun demikian kitab saya ini Ihya dipenuhi dengan
pendapat siapa Sufyan apa? Masih. Sufyan Ats-Tsauri ora kacau ya. Ono wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat zuhur kan kaifa biniyat itu. Ya niat zuhur yusolli fardhu zuhur. Nah salat asar yusolli fardhu asri. Bareng takok Sufyan Ats-Tsauri. Kok nak salat zuhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, paket masuk jari tiang-tiang kan niat salat zuhur kok jari jenengan. Lagi salat sampai madhep sapa. Jadi memang dia itu unik. Lah nek kula lali dhuwur ta asar, wong kok lali kewajiban. Terus kacau. Cara tradisi ulama dene. Iku dadi bodoni. Nek takok kudu ngomong-ngomong. Larat. Ketemu larat seneng dene marhaban bisi aris solihin. Oh iso lah tenan. Pangeran ora di alasan nisa, ora di popo dibabuhi. Wong bebas apa? Mohon kula terusna wala tusok ya. Ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Dadi pentingnya umur. Allah dikang izamu kang digawe sedhi sapa ali ing atase napa? Umur diwujudya krana wajib. Mane diarani ulul azmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Mane diarani napa ulul azmi. Wala tusok lan aja gedak-gedek sira. Utawa malingno sira. Tus wa fi qiraatin tusok aja malingno sira. Wa fi qiraatin tusok aja malingno sira khedaka ing titi sira linnasi maring manusa. La tumil lawajaka. Tegese aja napa? La tumil tegese aja menggokno sira sangka kata niku malayami lumailan. Aja nyondongno sira. Aja menggokno sira wajaka wajah sira anding saking anak. Tapi takaburan krana napa? Sombong. Tapi nak krana ora sombong gitu. Misale mengo tapi ra krana sombong, pancen kabeh liwat delok kanan napa? Kiri ya. Wala tamsilan aja luwatu sira fil ardi dalam bumi marohan kale sombong khuyala tegese kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yuhibbu wa seneng sapa wa ta'ala kula mustalin ing saben-saben wong sing sombong. Mutabah tiren tegese wong sing gedak-gedek fi masihi ing dalam lakune wong. Fakhuren tur nyombongi ala nasi ing atase musuh. Waksit lan cedengono sira fi masika dalam lagu sira. Dadi nabi riyen ulama riyen wong saleh riyen sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Didik cara Jawa ora mengkere ora oleh itu. Waksit lan semedengo sira fi masika dalam lagu sira tawasat tegese tengah-tengah sira fi dalam masika. Ben ada bibi antarane lemot banget lon banget ya. Wal Israil lan banter banget. Antarane lon banget lan banter banget. Wale kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tegese tenang. Wahdud lan ngondekno sira. Ikhfat tegese ngendekno sira. Min sautika sangi swara sira. Inna angkara aswati satane swara sing paling ra disenengi. Akbaha tegese ele-ele aswat iku la sautul hamir dene swara khimar. Awal rute kawitane saut uzafirun iku merengenge wa akhiru te akhire saut iku syahikun. Nggih sami. Ora iso nirono apa gimana iki. Khimar pertama jenenge. Suarane iki. Pokoke zafir ku merengenge sing suarane cilik. Iku zafir. Nak sae iku suara ora enak tapi ana tebel ya. Wis pokoke ngene. Niki kula waca sithik tentang sejarah Luqman Hakim. Niki kita mriki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihat ini kalau terus dong. Ini kan terakhir nasihatnya. Wala yakunu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong saleh niku nak di dhuwit atau di rezeki. Nah iso sing mangan rezekine ya wong saleh. Ben dadi kekuatan napa kesolehan. Jadi di antara nasihat itu ya bunayya la yakul ta'amaka illal atqiya. Wasyawir fi amrika al ulama. Nah di urusan musyawarah kudu ulama aja sekedar wong saleh tapi ben napa? Ulama wasyawir fi amrika al ulama. Terus nasihat sing ora iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawadden. Kowe aja geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Utang ku nak rino marino mergo ditagih nak bengi mari sumpah. Jareke dikandani pun roh. Foto nasihat ngono jamu nggih. Wis roh, ora ono pilihan, Mbak. Jadi dhisik cara nasihat. Ya bunaya iya kawadden. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail.
Walhasil terus mriki wonten cerita-cerita kok kakean nasihat terus mbok sepundi niku. Niku gak kuat putrane itu berarti sehat itu tengok-tengok. Jebule apa mati. Ora ada kecukupan nasihati tenanan nganti kepaten malah napa? Malah napa? Repot. Jadi orang mau dinasehati nganti napa? Mati. Mergo dirungokno. Anakmu kan gak ngrungokno. Serang arah mati. Malah bar wis Pak kesel. Jadi dibule napa? Tapi pancen niku nasehate sinten Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda. Tetap nih kalau waca nih, buat tenan bora cerita ini, bukan tenan ya. Hasil singkat nasihat Luqman itu sampai inna woha lati kofir terus satu kila itu kaul sing dipilno iso bener iso ora nggih pokoke riwayate gak meyakinkan mulane gila muga-muga ora bener aku setuju muga-muga ora bener masalah nganti mati nek medeni wong tenan inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biya Luqman fan sakot mongko pecah apa maro rotubni apa napa jantunge utawa napa sing diuntal ning wedhus apa kok piye kuat no ini kalau tiang nak kepengen jamu ya, pikir hati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman? Min haibatiha saking haibai nasihat wa indomiha lan begini nasihat. Famata. Jadi orang dilakoni langsung kok. Mana sampai nak andani ora usah tenanan ini. Luqman sing saleh ngono ngandani malah. Mana muga-muga riwayat iki ra bener. Mergo nek riwayat iki bener berarti Luqman bijak lah tapi akhirnya anak mulai teng mriki untuk kok kila itu jari ini jadi cara disiplin ilmu itu kitab kok muni gila iku sehat tamridi sehat sing ngono nak barange iku saking dhaif nganti sing ngomong ora disebut mergo ora pantes disebut mergo dhaif mane cara kok edah nggih nek kila niku doe, tapi nak Waqal Al-Ghazali, Waqal Al-Qurtubi itu sahih. Mereka wani menyebut. Ya cara orang Jawa wonten cerita nak gak meyakinkan kan kok jari ini. Ane muga-muga cerita niku mboten napa. Bener. Kok nak bener kula ya sakake Luqman Hakim, bar kok puji bijak, jebule penyebab kematian. Kan terus ra sida bijak. Penggih atas malam Selasa kula libur nginjang naos napa? Nasai. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada Subhanallah wa bihamdihi wa adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi wa adada khalqihi wa zinata arsyihi. Oh.